Ciput, mau ku kita ku ngomongin tobat. Hai tomat. Siapa bud? Aku untuk alas. Naneng priangkaku, iai kuning hina lorokit, nyawang tepat panggonane aku, rasa panas. Ngantilah Badra Irawa. Badra. In Badra Rane Wulan. Irawa. Irawa nalika jenenge menduk. Lirak. Lirak hadiane wulan ketutup. Hening mendung curam pari bawan nanem priangkaku nyawang tepat panggonaning aku rasa sejen kipan delengak kene sejene biasa neng bangsa neng gurian bangsa neng jim setan kam yang merkayangan biasa neng padak kumpul neng tepat panggonan. Ada keguyonan ning tepat panggonan, tapi kenang apa? Yai kuning dina lorok yen, rasa akan sepi jempling langkah suara. Sepi jare sap, kami semua ake wonge sepi. Wah, nangit wae. Sing bakal terjadi iai kuning alas tegalulu nanti rasa sejen kipan delengakene harapana terjadi ne apa di tempat panggonan ing aku ladalah kesawang deneng netrane isun kesawang deneng pancairane aku ana salah sawijining sesosok pada baik kedene iya ana ni yaksa dinawa ladalah
panggonan ing aku kang minangkayaiku alas tegala lu yaiku ana sesotok pada bayi gedene iya sadena wak aku Deja Sulaksana Deja Deja Kuala Pecik Sulaksana Sulaksana Anyar Deneng Pinanggi Sapa sejati ini awak dira Di sira penurus sejati yang aku Ulam putih ya aku Sapa Ulam putih Ladala Jadi awak bu Sengaja mancing ning tepat panggonan Sing kejeluk cirayaiku welang putih konon Welang putih Mana peran Sing rosa ngomongnya Aku Apa maksud lawan tujuan ira Nganti jeleketek Hana ni ngadepan ni ngaku aku orang lor iwal suwici arep jukut alas tegal wulung jadi tujuan ning sirak ngadep ning priyanggane aku Iyaiku arep ngerebut tepat panggonan yang aku konon Iya Ulang putih Wana baran Ora segampang ngawak memuja Maksudnya ngawak mira Ina wakmu Iyaiku arep ngerebut tepat panggonan ing aku semaksiana tapak wayang-wayangan isun isun sing pribakalan mundur adpi awakmu rota dinawa undang ngapa di sirar pelanging aku sing bakal yukut alas tegal wulung isun sing bakal ngalang-ngalang itu minda kira Iya sadenawa sepisan maning isun arep ngomong kang paling pamungkas gelem balik yen ora gelem balik miscaya bakal tak sandangi margalena yen warga yen marga iku araning dalan yen leno araning pati Awak pusing bakal dadi mangsa ning aku. Iro dadi nawa. Gampang dening angele. Maksud ing sira. Gampang sira tinggal ngucap. Angele. Angele sira. Arep. Atuh kekuatan kelawan aku. Sira bakal dadi mangsa ning aku. Bakal tak layani mangsa urung aku. Nah. Anane priyanggane aku yaiku arep perang tanding yuda lawan ulang putih anane yaiku disaksini lawan sinaring rembulan disaksini lawan bulan purnama nang lagu sing paling enak bulan purnama nang kanggo perangnya aku lawan ulang putih ulang putih Ora segampang awak mengucapkan gaya kono. Ayo nang. Kowe wetenge mo katon lho. Dinebak yen awak bakal dadi apa wae. Ya.
kiri ke mana toyak ke mana, kiri ke mana perang satule gunung, toyak ke mana perang satule. Bakal tak layak nih mangsa urma, pasang kata dewa. Aku berimut kalah kelawan dirap, serokan dengan gua. Kelawan mantra pun landep siok yang aku cuma di sekolah baik kemampuan ini bener-bener sakit tur mantra ku nanging si raja rasakan tepak dan rasakan bagus. Ayo harap si ngiringan apa si ngurian apa si ngarepan padu akasih balu rosalin tengah pak kandere kulit. Ayo eson bet bakal betul mantep ya. Iya, aduh mau poyakin, aduh sekiki wingi nane mintana kulit-kulitan maning, ning tegal ya pada baik kulit-kulitan maning, aduh kosi mopo, ada, yuk kesel yuk, aduh. Kenapa apa buat kalian aduan-aduan baik kok? Mopo. Apa? Si wingi. Kulit-kulitan baik. Yo putane cilik ya dene kulit-kulitan baik orang. Putane cilik ya nang ya. Iya. Aduh. Ulang putih. Aduh. Aduh. Kayak kenen bae ulang putih. Aduh iya. Pokoknya lara. Ndih. Ada. Putane cilik kurang turu maning. Anak bapak polisi aja kulit-kulitan. Sing sopan. Iya. Iya. Hormati bapak polisi. Anak bapak polisi sira ditangkap sira. Ada. Belang putih mengkenen ya. Daripada rebutan panggonan. Asih mending yo. Jabatan ya. Iya. Jaga barengan. Apa nih? Alas tegal wulu ya iku miliknya ngaku nang isira aja butal sang alas kun ngomong apa sih ada ya wis mangkenen bae ya sekian pepaturan bae nanging isun inget lawan omongan yang pimpinan yang kula dewa omongan yang apa jari mengkau tetep pengadeging yaksa dinawa ngadep ning umay tuan rumah. Tuan rumah itu ya jalukan. Jalukan yang apa? Jalukan yang mengko pada-pada ini anak putane lung-tulung puta kongkon mancing ning sejerone umay tuan rumah. Sira sanggup pilih. Sanggup. Jadi sira sanggup sing bakal tak tuju akan menang sira penanging para musisi muda kang perkasa aja menang kelawan tumanina. Ayo bendrong kering saking dermayu lemes. Ayo ulang putih sira mancing ning sejerone umay tuan rumah cukup tak apes belain yang tuan rumah. Ayo nang bendrong.
terus nang. Gajian ayo. Masih di rumah itu ada rumahnya pirang-pirang teman kan. Ibu tuan rumah ki umai pirang-pirang. Sing pinggiran ya ana, sing pinggiran ya mani ya ana. Dadi sirane keter nemen. Keter ning umah. Iya. Ngomongnya kaya ngeliri temen sih. Turumangan. Turumangan sih besok. Lah, sekepincukan pirang-pirang sih. Selesap. Durung. Dorong. Iya, biasane bakal buta metu anak kalungane ya, Nang. Ana biasane mesak. Iya, tapi kene jareke mengkot lagi digawe. Sing abangane ana ya. Gancak diundang. Apane, Nang? Bapak tuan rumah karo ibu hajate kok, Nang. Iya. Diundangan bapak lanang, ibu wadon. Kita arep matur suwun. Kundi. Kemana-mana sirane maknaku. Baingan ibu tuan rumah ki wong eman wong boran kene. Terima kasih. Iya, ku matur suwun. Selesap. Ada ya enakan ya. Iya. Ulang putih. Iyo. Wetu nadar. Iya wis. Iya. Iya ya. Oh iya kok dikit ya kita harap takut dikit ya. Iya kok bapak aja takut mene ya. Tahu nyakseni. Iya kepengen. Iya siap. Iya kudune sampean ya. Iya wis. Ibu ini mene ya wis. Iya wis. Nang jareki wong tua bengen ngomong ning anake ya apa ya. Jare kila mona anak lanang itu dipari waras sehat mengko bakal oleh rezeki kacung sunat bakal ditanggapaken Singa Depok. Sekian ke Singa Depok wis anak ning adepane panjenengan. Mugi-mugi ya sawise sampean ngundang separa kanca buruk ya arka muda di pariwaras bergas suki beras langkah halangan kelawan rintangan di keyakan kelawan recek ini diilang akan kelawan belaine uripe makmur sampai tuaning anak putune. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Mugi sisa tim para nabi karomai para wali mustajabe bangsane menungsa kulo nyuwun saking gawe urip kulo nyuwun saking Gusti Kang Maha Suci madhap papat dening cahyaning rawuh-Ku juwata marahulu juwata marasanga sing momong awan lawan pengine sadulur papat kalima pancer jenenge Luama Jawiyah Hamarah Mutmainah. Mugi-mugi ya keluarganing tuan rumah lan putu-putune dipari waras anak ujar basane Tirta Maruta. Yen Tirta arane banyu Maruta arane angin kawur dening angin kentir dening banyu. Ayo dibuang kedah ke kebulaning tuan rumah. Mugi ya waras wali ya jati ketemune wali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak lukar babar luar.
Mas. Aduh. Jong. Sawise-ise sira buang pantalen tuan rumah atau wakil beli tuan rumah rasa lemes. Buang sambal. Sing penting ki hiburan bayan nang ya. Waktune dipagi-pagi. Pepacat apa pepacat? Lagune apa? Duwe lagune apa? Pada joget, pada pesta, kanggo kenang-kenangan benjang anak putune. Mugia dipari waras kabeh. Kok dikit-dikit par numpak nih kita. Ya wis. Endi? Kimi keke, me kagian mi mene me. Bawa kartus me. Lagune sa sanane bae wis ya. Iya wis. Ayo arep pada pesta, arep pada kaul, pada sawer kini. Ayo tumpak kening kita yo. Ayo mikir mimpo kata nama lah kemana kimi anak mikir. Lagu apa bud? Lagu nesa nane baik. Sing penting enak lamun bisa ya kaika. Arane sumur sanga ya kena. Buat kalungnya cek lalen kalungnya ya. Thank you.
matur suwun kangge pak hajat ibu hajate kedinya. Aduh, ulang putih tugas wis dilaksanakaken sekian, ayo mulih ning tempat panggonan.